Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor siji, gelem pacaran karo rondo. Nomor siji, gelem pacaran karo rondo. Iya iya. Sing nomor loro, Mbak? Nomor loro, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lek sing nomor telu, Mbak? Nomor telu, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lek sing nomor papat, Mbak? Nomor papat, fix no debat, kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Ayu jane, tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot, Arep jajal apa piye? ora usah nantang. Njajal ya, nek enggak nyakot. Lah mbok iya to? Ndak kur jajal lek dikira moh iki. Tak tompain yang dhuwur, Terserah arep kok samping arep kok ngisor. tak nggo jaran-jaranan. Nek enggak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Bergandeng momot tebu, nek rati cembeng ra iso mlebu. Kodong jambu, kodong kemangi, yen ora mlebu ya diidoi. Ayo apa maneh? Ana becak mlakune miring wis krasa penak lah kok njaluk nungging. Pepes daging, pepes iwak, yen ora nungging ya ora enak. Ayo. Mobil mogok ning kali krasa, nek rati iso kok ra iso mbuka. Mobil mogok ning kali bening, bareng diso. Mas, Ya apa, Dik? baru pulang? Iya, Dik. Kok telat? Lembur, garapan karek Saedik lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Lembur, Dik, terus mulih dijak nongkrong cacah lho. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Yo karo cacah atau karo sapa neh? Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh, Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Kayaknya dari temanmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah ndak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo ngono. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Lho kok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel ae lho. Kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh, indah toh? Iya, Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe yo ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Ndak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko yo ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu ngerebut kamu dari dia loh. Iya,
Ora dandan lho wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Kok dibilang aku rugi lek ngerebut. Iya ya, aku paham kuwi. Wis senajana kucritmu kuwi cuwilik mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bendang gedhi. Wis ndak mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya, Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bunyi-bunyi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambut rasi lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanange uripe hampai mergo gak duwe dhuwit lho. Plonga-plongo tolah-toleh. Dek, gawekne kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngliweto dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya sing takon. Ora jane iki nyapa? Dadi wong lanang ki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Eleh, Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. sing ngomong sapa? Gak percaya? Enggak percaya lah. Nek buktekne piye? Awakmu kok merendahkan alis tipis. Engko kadung anu mengkis-mengkis. Enggak suka aku ngono kuwi. Ayang. Loh, selalu seperti itu toh. Lek disulayan terus curiga ngono kuwi lho. Tapi kecurigaanmu itu juga ada benernya. Sini yo Thailand mesti lupa iki. Malam Jumat itu sunah Rasul lo ya. Ayo. Loh, selalu mulek kaya entute hansip. Gak suka aku. Kita itu sudah menjalin hubungan bertahun-tahun lamanya loh ya. Menjalin cinta dan kasih sayang serta mengikat janji sehidup semati. Ngono lek tiba saat yang seperti ini kok selalu njaluk diingatkan ki lho, Aku ki jane bojomu apa tukang tagih dan akur? Kok dadak nek wayah denge njaluk dielene terus kono amnesia ngono ki lho. Ini alarmnya sudah berbunyi, itu pertanda bahwa yang nyelempet di bawah itu sudah cenut-cenut toh sayang. Alah, wis gak usah lah sak teruse. Wis sampai kaya odol, aku ora percaya. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pasarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti nek wong liya sing nitip dhek, nggonmu dibuak ngono lho.
Wo, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye tau menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh.